Ayem. Gentleman kok. Coba kaya ngapa Mbak Mimin Mbak Apri marang jumeneng saking palengganipun. Oh iya. Kaya ngapa? Waduh. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota. Tamu sing lagi naik daun Mbak Mamin, Mbak Mimin, Mbak Apri, lumayan biasa. Mas Petro. Iso sumanono ngersane warga agung ana ing Medion, mapan ana ning pendopo kabupaten Bupati Ronggo Jumeno. Matur sembah nuwun ingkang mirsani nderek wungon tasih kathah menika. Lho, Medion kan mbok sepelekke. Mulane nek mayang ning Medion ki mung ngati-ati, ora mung butuh dombreng-dombreng tok sing disuguhke ning ngersaning para pamirsa. Lakon wayang ugi. Lakon utuh. Nah, sing dijaluk yang ngono iki jane iki apa ki kok kemembeng yang ngene. Oh, nggon lagu dhewe ding. Oh. Bos, tegar iki senengane ngene iki. Lah iya. Aku salah apa aku lagi. Matur nuwun sangat. Panjenengan salah satu pria atau laki-laki yang feminim. Ngono to? Nggih. Nek dhisik ki mau karepane blak. Ning sakniki dialuske dadi ana wong kuwi pria yang feminim. Kaum minoritas. Oh iya. Tegese piye lek, Ya minoritas ki sing ora umum, ning nek potensine digali bisa menjadi sesuatu, bisa menjadi seseorang. Sing dhisik paribasan dianggap remeh, ning nek digali potensine, kelebihane masing-masing iso menjadi sesuatu yang membanggakan. Tapi nek hanya dicemooh saja tanpa ada solusi yo mesake iki piye to kok jirit-jirit ngene iki. Kowe iki gak meteng kowe iki. Mbak menawi. Menika saderengipun caos panglipur, menika badhe ngaturaken sugeng warsa Pak Kantut. Telat. Lah daripada mboten lho. Oh iya, aku tanggal 1 kae kok lagi tanggal 9 lagi. Nggih nuwun mboten apa-apa nek sing jenenge ucapan kira ya salim terus disayang ngono-ngono kae ya ra. Mbak iki bukane piye-piye ya. Saya ucap syukur. Nggih. Duwe anak sing pernah kabeh. Aku wingi iki Weda, tak telu iki. Weda, kuwi sing bedhug kuwi, terus Drias karo Denok. Kuwi meneki roti karo aku keloro-loro. Lah pripun? Langsung aku ki darahku 170 ngono misalnya. Lah kok diparingi surprise kok mah keloro-loro. Aku ki ngomong ngene karo Denok, iki kliru. Wong aku ki tanggal 8 Agustus aku ngono. Ora saiki ngono nangis malah ngono. Kudune ra aku sing nangis. Ning aku nuwun sewu memang aku nek pamane seneng karo anak utawa bangga karo anak ora tak ketok-ketokke. Oh ngaten. Heeh, nek gegeden diase doang. Oh. Ning ya nyatane putrane Pak Tantut ya anu kok Lek. Dek Drias ya wis kersa nyinden. Dek Denok awet tesih alit wis seneng budaya. TK pun kersa nyinden. Mengko niki sing ditelak karepe ngono ya mbok ni Gedhe Kediri. Oh, ngaten. Mbak Niken Salindri lak mbok dene iki. Oh. Kayak ngono Mbak Yuku ya mung piye meneh. Kang ramane Mbak Niken asli saka Ngawonggo Ceper Klaten. Isih satu darah dengan saya. Terus niki dibang-bang terus ditipulin terus ayo semangat karo Mbok Dene Niken. Dene, sing penting aja tirun Mbak Niken silinder ya. Sapa Niken silinder iki sapa? Maksudnya semangatnya dicontoh itu. Iya. Ning babakan sak perangan sing umum aja ditiru. Sing ra prayoga kabeh ya plus minus. Dik Druwenda ya luar biasa. Menika pencipta lagu Lintang Asmara ingkang nembe ngehit menika ingkang bedhug menika putranipun Kitantut. Mas Weda mbok melambaikan tangan.
Kaya wong anu kuwi wong isinan kok. Isinan sih. Isinane karepe yangi ngono ya ora isin. Karepe bapakne barang ya mripate tutup mata. Nek ten dalem harian nggih wawancara ngoten. Ora tahu. Saya biasakan nek perlu tok wae. Nah, perlu tok lah ngono nek wis ora ning gawean apa-apa, kono ora repot, aku repot lagi ngobrol bareng-bareng karo anak-anak. Oh, ngaten sih. Pokoke bapak ki nek pinuju pas nyambut gawe ora kena diganggu. Lebih baik istirahat ngono lho. Ngono. Lah yo diganggu niki marake terus kagol. Sembah nuwun ngatasé keparembungan dalu menika. Turun sangat ya luar biasa pamirsa sosial luar biasa. Oke, terdasare sing ngejeni tenan ning seni. Coba kaya ngapa nyuwun suarane Mbak Uun Genti. Sing suwe aku ora krungu suarane. Asli saking Kebon Sari Medion. Kebon Sari Medion niki garwane nggih Piyayi Klaten. Iki pancen tak usahakan Mbak Putri karo Mbak Uun iso awor rakitan dela ben dienggo apa kuwi reyoni. Weh, jan kali Yutarni. Aduh, Yutarni saiki wis nganggo kacamata. Ora gelem nyopot. Alah, kuwi sing tuku nang pasar Wagen. Mboten ten optik mon. Ora, pasar Wagen butuh cocok ditompel. Oh iki ngono. Daten mboten dikir napa mboten? Ora. Waton ngoten nggih. Waton. Kedahipun nggih ten optik dikir cocok mboten. Min apa plusipun? Lah nggih. Kula kandang. Monggo Mbak Uun. Topi saya bundar. Bundar topi saya. Kalau tiba bundar bukan topi saya. Lho pri sing diarani pipi bawang sebungkul iki kaya ngene Mbak Uun ngono kuwi pipine bawang sebungkul. Ya. Bawang sebungkul anu ya Lek, apa cabi-cabi. Cabita. Bawang sebungkul. Terima kasih. Nek kaya aku nek Cinandra kaya alisku ki bak semut beriring. Alisku terus gagune bak lebah menggantung. Terus ikine nawon kemit. Dadi iki ki pun binatang apa lho, Mbak? Semut. Semut. Ya. Tawon. Walah. Ku dasare gateli kabeh. Kene sadar. Sugeng enjing Mbak Uun Febriandari. Sugeng enjing Mbak Ime. Smiling fish. Kenes ning energik ning cetok. Nah, biasane sembodo itu kenese ora cetok, wangsalane kleru-kleru ngono iki luar biasa. Nggih pas melek. Ya mesti meleke ta. Sugeng dalu Pak Petrus. Sugeng dalu. Wah. Sehat nggih Pak Petrus. Alhamdulillah. Matur nuwun sangat. Gak peru gagrak lawas iki Lek. Gablak iya tapi. Gagrak. Menika Mas Dwi Togog inggih nyimak dulur kula. Wah, Mas Purmadi Samarinda. Aduh matur nuwun sangat nembe saged maca nembe kober. Wah iya, ora dadi apa sing penting kabeh iso lumaku kanthi becik. Yo, kaya ngapa? Nyuwun pelok. Ah, saiki karyane panjenengane Abahe Blitar, Ki Haji Syukuron Suwondo. Nggih. Ah, sambung wanci dalu. Dirungokke swantene Mbak Uun Le galik-galik. Ngedeh. Ya aja lungguh to. Menghormati to. Ya narus wong. Kapan sik dhewe? HP ini kae mbok dipateni ning sing disilen to ya. Nulis ki lho, HP-mu silen. Totek ngono. Lah, monggo kok ganggu, ora iso anu nyilen kaya Pak Delegi ki mau di nyilen ngeyel lah. Kula pateni kok silemen kula. Kula pateni kok jebul isih. Lah niki jenenge iki apa kok ini. Ya.
Zaman dhisik melu aku ki lagi anak-anak tole sindu. Lah iki bareng ora melu aku malah ngrecel wae malah saiki terus telu mabet ngono. Mula mangjak ben ramana ae. Lah hiburane apa gur kuwi tak to, Mbak? Lah nggih timbang nyapong ngono. Pandemi ini kok berarti tok bonus meneh niku nggih. Nggih niku hadiah. Lah iya. Menon Setiaku tan kinggangsa rekma lani maskang gemas ake Suarane lek mimin zaman tahun ora enak kaya ngene iki. Zaman dereng diobrak-abrik kula nggih suarane ngoten niku. Nek ngobrak-abrik kowe sapa? Lah nggih nek mungkin nyebut nama pencemaran nama baik pun kula simpeni dhewe kemawon. Ora apa-apa, wis to. Engko nek nganti dheweke nggugat, engko sing nataki aku. Zaman rumen derek campur sari sawung galing Mas Ari. Oh sing gampang kae. Rumiyin. Zaman mriko nggih cek koder dereng kali sing niki cek bingung niku ora playune ten nggen kula. Lho, kowe ngerti ra? Atase aku ya urung mapan ling MC tok eret-eret kitan terus kae. Upama milih sing apik ra ya iso, nek ra ndek pamrih ra mungkin. Wah iya. Urung bocah urung patut kok aku tok otong-otong rono rene mesti kowe dihasrat ta jaman semono. Saiki ae kowe ngono kuwi tambuh mergo sitok sing anyar. Monggo Mbak Uun. Mereka apa pas mendem to Mas Rindo? Ora mendem aku tak bayar ya mesti gelem to. Kae iki ora mendem ngantuki kare-kare uang kok. Mangga teruske. Yakti pengin tak tembung. Nek nganti ana pengrawit sing ngantuk apa ora isin karo adik-adik iki sing cilik-cilik. Wong gepeng ora apa-apa kok. Kliru Pak, langkone malah ora ngantuk. Ninong Mutan lilo mesti bengkok ya jan. Saking ngupratno pasung wedi matur nuwun sanget selalu hadir dalam YouTube wayang. Kandhek ing panggraita angel gonku Neno-nenung yen rina banget nglangkara sakniki Mbak Uun niku nggih kesibukane iki dodol bensin. Nggih. Menika komini lho. ugi mbikak les sinden. Les sinden. Ya. Les sinden guna carita. Iya, betul. Murid kula ngeten iki. Oh iya. Nek panen ya mimi buah-buah, ora wedi gatel, ora wedi piye-piye, ora wegahan. Ya kaya kowe no. Wong wedok gelem benake gendeng, duduk sumur ngono kuwi to. Apa wae sing penting. Kan wingi dhewe diparing pelajaran berharga pas pandemi kae. Lah iya. Minggu flashback to. Lho kudu militan. Militan, apapun militan kita tidak gampang menyerah dengan kondisi situasi yang ada. Mungkin situasi ini lagi agak sepi, agak rame ya jongger sulo banget apake kesel. Ning nek agak sepi ya jongger antes banget. Kuwi militan. Hujan mau nyambut gawe nyun sewu sok
nyun sewu sok kadang komplit suguhane, sok kadang kala rada telat, ora entuk gersula. Ndelah wayah mangkat gremes, riwis terus ra leren ora entuk gersula. Ndelas bise ra ana AC-ne ora entuk terlalu gersula. Wong tuane duwe dhisik apa ya wis ana AC. Rak ya urung nek moyange dhewe. Dhewe iki garek paribasan nglungguhi krasa gumelar aja kopian sebut karena omongan itu adalah doa. Numusi kembali ke kita. Wah. Ngomong apik rung karo langsung diparingi apa meneh ngomong elek ngoten. Elak ta. Elok tenan. Dan Bathok Bolu isin. Katutan opo iki? Lah iya. Saiki jenenge ganti kok, Mbak. Sapa? Gus Sukimin. Gusuk. Monggo Mbak. Lah kok lenggah. Weh, aja lenggah. Ora landung no, ora gandang wis tak kancani. Apa ya aku nek nek. Monggo ae. Nggih, Gus. Dadak lho, ora mukrib lho. Ganti Rangga, ya. Sambunga ing wanci ratri. Sing kok ning kene iki wis ora iso dijuweni karo wong-wong. Bisa tekan ubun-ubun ngono ya rasane. Ya mangga. Kaya wong lara utune ya bisa Kesurupan. Nek ora itu. Mbak Uun kan juara 1 Sinden Idol. Satu sin idol. Pada masanya Ya. pun kakang datang Nendra. Yuk. Langsung Mas Boneng.
pun Badriyandari Mbok Sindu. Mbah nuwun Mbak U. Putrane iki mau hebat dalam pedalangan. Weh, dalang cilik. Monggo bapakne wae pengrawit ning ora iso mayang, ibune iki mau pesinden ning ora iso mayang. Gandeng mbahne buyut iki mau dadi dalang, mula nurun ning gone buyute. Oh, lan mokal. Dadi lan libate. Niku gumun ki lho, suarane apik ya ngono kok le goyang iki lho. Nek apri ngono kayane wasis. Lah kok kae iki ngantek nggo gerake apa-apa ki kan. Piye ta lek mikire mau joget ki piye? Kan wong ki passionnya dhewe-dhewe to, no. Kemampuane dhewe-dhewe. Kula ki ya iso ning ora tekan ati kula. Lah ngopo? Telek. Tambah umur niku nek rada arogan ngoten kula nggih mboten saged to kula. Oh iya. Oh wedi nek prabotmu geser. Donya iki kabeh karo kembar identik wae sok beda karakter ya. Ya. Iya. Keparipun tas Mbak pundi? Mufida Sofiana. Ayo. Mentok tak kaya aja nekok ana kandhane enak ora nyambut gawe minta kok aku megane kok gawe menika wonten Om kula putranipun Simbah ingkang sakmenika nedengipun wonten tanah suci Eyang anu putra Ngawangga panjenenganipun Om Marno ingkang nderek nyetel streaming saking tanah suci Oh, Mekah. saking Titip salam kagem Mbak Mimin, Mbak Apri niki niki kula dalene ngene Mbak Mimin, Mbak Apri kula dongake mugi-mugi saged ngibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Mas Budi Komar nyuwun gubuk asmara Mufida Sofiana. Wedah. Nah, kaya ngapa diaturke nduk iki slindro genti? Oh iya, ning garap Pencara Samboyo lan nduk Tulungagungan. Gadis Tulungagung. Tulungagung ning ndi, Nduk? Kula miri gambar. Waduh, sakmenika miri gambar niku Tulungagung. Oh iya. Sakmenika tasih kuliah wonten ning Bangku Pasinaon wonten Ngayu Jakarta. Wiwit SMK sayaene melu aku. Ngaku wong tuwa karo aku. Ya Pak, kuliah jurusan apa, Nok? Sastra Inggris. Sastra Inggris. Dadi sinden. Nggih. Elak to. Mengkah Lek, jurusanmu apa, Lek? Jurusanku ngendi? Kertosono Nganjuk. guyangan jare. Guyangan ku napa objek wisata to, Pak? Alah, guyangan objek wisata. Lah kula kan mboten mangertos napa objek wisata. Kono ki mau tumrape Kabupaten Nganjuk kanggo jalanke program KB iki mau ning guyangan kuwi. Bener wisata kok, Lek. Wisata birahi. Oh, berarti diling ning kono ya pareng ya. Pareng ayo. Ning warung-warung ngono ya, kan? Alah iya wis. Ya ning galengan ya kena. Nggih. Awas Nduk ya. Niki langsung napa dibawani? Oh, bawani. Langsung ki piye? Seyaine arep ngopo? Kok arep langsung ra mandang aku. Ha iya. Mandare ajar nggih Mbah Ibu. Iya kudu aja ngantek leren ilmu belajar. Nggih. Sapa ya, Lek? Kepethuk lengganan to. Men nggih Mas aku ya. Kok tak terke mantuk ngono. Nggih aku ya.
Kados pripun? Becik nduk nafase landung. Kados wonten jenengan pas nem-neman nggih. Ya ora kaya aku blek ora leterlek nek nafase landung kowe no. Napa Soal aku mangan sikokan pulut-pulut sing pliket-pliket kuwi kok nduk kan ra pareng swara. Contone Nongko, sukun, ngoten ra itu. Du, nongko ora ning pulute kok. Mosok nongko pulut pakan ora biar kabeh Sak utune. kan pulutipun ngen babal menika lho, penyan menika kok maiben lho senengane. Wong wedoke luwih mudeng perjanganan iku luwih mudeng. Lek, Terus telek. Ya. Tak amerbu. Niki Mas Taufik Hidayah Saptoarianto matur nuwun sangat. Matur nuwun Mas, menika sampun disepen nggih, nggih Om Umarno nggih matur nuwun sangat nggih. Neng Nenoninung Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Ayo, biang ini nggih. Asik. Dange Mas iki.
suarane ora goyang senajan to karo sirahe beksa. dical-calke ya ora goyah ya Le. Iki mau carane nuwun sewu. Kowe rak ngematke ta apa ngono iki mau. Lah saiki genti-genten. Sing joget apri sik. Oh, nggih. Lah bar kuwi mimin saramban-saramban. Kok kula malah kaya wayang tekmul. Ora, wis coba kaya ngopo. Ning apri sik. Aku sik no. Ayo Mas, apri tok ya. Ning kuwi manggon kanu kuwi tok ya. Sambiyane tok kuwi ya. Yo monggo, awas. Aduh. Mikir sereno, mikir laguno. Mimin genti. Senajan kelep-kelepe kali oli-oline nggih pun boten sing enom tetep berusaha. Oh iya. Enggak akan menyerah. Ya tinju Pak. Ayo, awas ya. Nek lah, wah ngono ya. Awas monggo. Enban entu ember. Wiraga, wirasa, wirama kudu padha. Nek ngantek gerakanku ora padha karo kowe berarti le mungkiringi sing salah. Terus tok nyalahke kancane iki gesut kowe. Karo apa? Ora ngene iki ngantemi sapa? Sadar kita kan nyumpir sekali mufidah. Gerakan dasare piye? Gini gerakan tangan. Ngene iki mecut, ngene iki mecut, ngono-ngono kuwi lho. Ayo wis men sak iso-isoe ding iso jombok aru biru jenenge. Ayo Min. Ayo Min. Apapun nek udu bidange ya tetep ora pas ya, Jas. Kowe iki anu karo jogetanmu dhewe gila kok jane wong liya. Dewa kenapa? Dewa? Dewa penari. Oh iya Dewa, Dewa. Sing namine Mas Dewandi. Dewa. Ya Dewa. Oleh kenang. Oh, lah kae iki Mas naline. Yo, rene Ini kok penari Rahwana terbaik se-Solo. Mas Dewa niku nggih. Nggih. Ayo Pak Dewa. Ya nene le. Mas gelem karepmu ora karepmu wong sing akon duwaku kok bocah-bocah iki sak karepe. Yo le. Di. Yo dicoba. Tak belendrongan kok. Yo le Dewa. Monggo. Yo. Yo wis. Cus Cium nek lagu dicium lho kok. Yo le. Bisa enom bagus, aku gelem. Gelem serawung ora pilih-pilih ngono lho. Ya Allah kaya Mbah Kakung gandeng putune. Ya Mas Dewa iki weh iki jas iki. Ya. Mangga, wes. Ngetep iku wae Mas nggih. Wis pokoke. Pokoknya napa iki balok Dewa tepan. Ya manut kowe no kok. Ya. Wis ngono kuwi mau apa ku samboyan ngono mau. Kan adegane kowe karo mamah kae lho. Mamah sapa? Mamah untune kuwi kok. Mama Sukimen. Ya le. Iya. Apa? Ya semangga. Tarine apa manut liramu? Lho blendro. Blendro lho.
kowe iki mbayang ngopahi apa ngono kok ngopahi gur kaya ngono. Dewa iki ra wis ta berproses kak dhewe meh 3 bulan to. Terus ning Jakarta pentas kae senajan aku mbek kowe kena sensor ra sida tampil ning kan paling wis syuting ketesok antek bengi iki ora metu nggon TV. Ora lolos sensor ning kita menghargai prosesnya itu. Iya. Iki mau samboyan wis. Nggih. Tari cara blendrong wis. Saiki ketoprakan gending. Elok iki seneng aku. Wis Sri Tanjung aku dadi patih Sida Beksa kuwi sing dadi Sri Tanjung Emin. Sak kaman-kaman nggih. Oh, sadurunge aku njaluk ngapura ya. Nggih, mboten apa. Sandene aku ngomong ngantek tumindak tak senonoh karo kowe. Nggih niku sing kula inginkan. Nggih kedah totalitas. Nek mboten disenonohi lha kula kapan hamil ya. Pingine aja ngono. Wong wedok iki arep iso golek pangan dhewe nek ra dikek nafkah batin Pak ya tetep to anu ta padha nglakoni. Dalah dhewe buntu kok arep. Ya, mangga. Mim April sing dadi anune, April sing dadi mbok mbane. Dibal. Dibal. Yo, tutup. Nuwun para pirsa. Disiarke MC. Wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan kaliyan prokadan Sandiwara Ketoprak Among Rasa ingkang bareng sowan wonten ing Pendopo Ronggo Jumeno Kabupaten Madiun. Ing rikala dalu menika kepareng hambabar Sandiwara Ketoprak kanthi cariyos dumadine kutha Banyuwangi. Wondene paraga kepareng Ayahi Gati Patih Sida Paksa dalu menika kajibah dening Ki Tantut Sutanto Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados batur Mbak mantasaning Widyawati tetungguling paranggana ingkang nembe mubal saking kenceng ning Mas Ayu Mimin Angga inggih dalu menika kapatang dados Sri Tanjung. Menggah kados pundi godheng cariyos dumadining kitha Banyuwangi sugeng mirsani. Kene piyong caket karo aku kene. Punten dalem sewu Gusti Putri. Piye mungguh rasa lucu pondok ana ing kepanggihan kene. Raosipun anak kula. Remen sanget derekaken panjenengan. Saged kula wentah panjenengan. Senajan aku bendaramu. Iji. Nanging kowe ora tak anggap kaya dene abdi, malah kaya kadintene keluarga ing kepanggihan kene. Matur sembahnu. Dikerasan-kerasanake kowe ngancani aku sinambi ratu kondur ingkang Mas Patih Sida Paksa. Panjenengan ingkang sareh kratos kondoripun Gusti Nimas Ayu Sri Tanjung. Kang Mas Patih injih. Lho menika Gusti Kakung sampun kondur. Ngaturi sugih. Rawuhipun Gusti Kakung. Monggo kasegetaken anggenipun rawuh. Jiwiten aku. Lho wonten napa to Gusti Iki Putri? kula kasunyatan garwang aku Kasunyatan menika Gusti Kakung. Wong ayu garwanipun Kakang. kasihan injih Kang. Wes suwi anggonku tilang kepatihan mung kepengin bakal ngupaya marang tumbaling negara ingkang wujude Mas Pitung Rungkung Gumbala Pitung Gendung. Mergo kabeh tak tindakake mergo aku nampa oleh perintahe Gustiku Prabu Silahadi Krama. Awit pamujimu pun Kakang entuk gawe wong ayu. Panjenengan pikantuk karya, Mas. Iya. Karo aku kasembadan anggone ngupaya tumbaling negara Biung melu bombong to. Bombong remen sanget Gusti Batune Putri. mboten babagan panjenengan paringi kekucah napa mboten nanging panjenengan kondur wonten dalam kepatihan mawon raos sing manah kula sampun mongkok bombong Kang Mas. Seneng rasane nganti ku bareng nyumurupi kowe pinaringan seger kuparasan.
Mas menika lho. Kowe apa ora kangen karo aku? Kapang sanget sadangunipun panjenengan tindakan kula tetep nyun sewu menika ngopeni awak menika nggih saestu Kang Mas kecanipun panjenengan boten kuciwa ing tembe wikingipun. Kowe ora kangen karo aku? Kapang sanget kaya dadak ditari lho. Bojoku ki piye kaya nganten anyar meneh to. Aku rak yo bali rapet meneh to nek meneh. Sri Tanjung. Inggih Kang Mas. Sadangunipun Kakang ngupaya tumbaling praja apa ening salah sawijining wong lanang sing mapan ning taman keputren ing kepatihan kene. Saemut kula mboten wonten Narapraja utawi kawula ing angson wonten ing Taman Sari Kepatihan. Tenane? Saestu kula mboten matur turun. Tenane? Saestu kok yo. Miturut ature para juru telik, juru sandi, juru pangesepan ngandhake yen to sak pungkurku ngupaya tumbal negara kowe kelawan marang Prabu Silahadi Krama. Injih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Piye? Ning ampun duka nggih. Karepmu? Kasinggihan Sinuwun Silahadi Krama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Terus? Ing sedya bakal gonjak kalian kawula badhe mrawasa kula nanging kula mboten nglanggati kok kemas saestu. Lah ya ngono ta piye? Aku ora dikapak-kapakke to. Aku isih wutuh to piye? Nggih Gusti Kakung. Menika seksinipun abdi Curutama. Umpama kandhane wong liya mestine wae aku ora percaya nanging prajurit sing tak patah ngawat-awati marang kowe kandha mengkono yen tangga ningsun sumingkil utawa lunga saka kepatihan ki mau Prabu Silahadi Krama ki prapta ning papan kene mbok leboke ning Taman Sari. Kang Mas Patih Sida Paksa kedahipun panjenengan pitados kalian kula garwa panjenengan mboten karo kabar ngaya-wara kabare mbok bakul sinambi para menika mboten. Ora eneng sing jenenge maling kok ngaku ki ora eneng. Nanging kula mboten nglanggati kersanipun Sinuwun Silahadi Krama kan Mas. Upamaku panjenengan ampun mojoke kula to. Ampun mojoke kula. Semane piye kakung kaya ngono kuwi lho. Kene matur walaka kok mesti ora percaya lho. Kedangaken cara menapa kula mbuktekaken tresna kula kaliyan panjenengan. Gumun aku wong lanang meneh kekarepan karepe buku karepe dhewe njaluk bener dhewe kok. Wong wadon kudu kabotan pinjung. Kowe kudune ngerti yen kuwi garwaku. Aku lunga saka prajaku kaya marang tumbale negara lah kok malah kowe nglebokke wong lanang liya. Tak kira kowe iki wong ayu, tulus ati lan tulus batinmu jebul tibaning padha rupamu sing ayu mung pumuran wisa. Atimu letek ngukuli pecereng bebudeku. Kula menika pepanggihan kalian Sinuwun Silahadi Krama menika mergi kula menika panjenengan sembahanipun panjenengan dados menawi kula mboten sungkem menika nggih klantu to Kang. Kowe goro. Kula mboten nindakaken menapa-napa mboten tumindakne tak selingkuh. Sedeng lan Prabu Silahadi Krama. Kepok sing nggih mawon mboten. Kowe banding-bandingake ing antarane aku kelawan ratu Gustiku, ratuku wong sugih bondo sugih bandu ning balik aku kere maju ning balik. Kula sampun trima dados karo panjenengan. Panjenengan kok dakwa kula kemawon lho. Kasinggihan Sinuwun Silahadi Krama menika tumuju Taman Sari Kepatihan badhe tresna kalian kula nanging kula mboten nglagak. Cukup. Nggak membawakan menapa malih. Lemeran ucapmu kaya mengkono ki mau tak kita budimu ki budi letek. Ora pantes kowe dadi bojo patih. Menawi ngangkas kula tangan kula menika kesenggol badhe kula besek paribasanipun Kang Mas. Kula sampun trima dados karo panjenengan. Aku ora percaya. Ora nek aku karepe dhewe lho. Aja nyekak aku. Gusti. Cepat wae saling pandoro karo aku kang banget tresnani. Kang tak bekteni. Kene dakwa aku tumindak sedek. Lan glateni priya Kang Mas Patih. Wong wadon kuwi mau paitane mung nangis. Aja tembok aku. Kang Mas. Rupamu kaya mengkono ki mau nuduhke nek kowe iki gawane selingkuh.
patran kene menurut para prayoga kuwi dadi bojo pateh. Mas. Rumiyin panjenengan mundhut garwa kula. Panjenengan ngendika sae dumateng keluarga kula nanging tundhonipun penyadasya kalian kula. Ora dasya. Sajiwa raga kula Kambal. Ora dasya. Tinimbang kula temriki namung dados sepeting netra panjenengan kapejana kula lila Mas nanging rai panjenengan dakwa kula tumindak analisir saking angger-angger kula ingkang boten trima Mas. Mas pedang iki sing bakal mungkasi marang nyawamu. Ning sadurunge aku mungkasi marang nyawamu organe kowe melingo. Kowe meling apa? Apa tak pendem urip-uripan? Kang Mas itu paksa wong bagus kang banget tak tresnani lan banget tak peteni. Sih. Kagem mbuktaken tresna kula marang panjenengan. Kapecana kula lila nanging Kang Mas. Menawi rah utawi getih ingkang tuwa saking badan kula menika nggondo bacin ateges jumbuh kalian Pandhawa panjenengan kula wanita sedeng wanita lemer kang rucut wijungipun. Nanging Kang Mas menawi rah menika nggondo arum ateges Sri Tanjung wanita ingkang tasih suci ngugemi tresna sejati injih tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Ora sakukan cangkem. Aja mbok rengepi. Apa pilih gulung tak pedhot kowe? Mbok Mban. Kula Gusti Kakung. Mbok Mban. Kula Gusti Kakung. Gustimu putri mau meling. Yen to nganti mengko aku mateni dheweke nek nganti rae anggondo wangi tegese dheweke iki luput ora tumindak selingkuh. Ning nek banger bacin getihe ing kono Yai Sri Tanjung iki mau keluputan. Leres mekaten melingipun Gusti Putri kala wau Gusti Kakung. Iki ora ketang sithik eneng getihe. Gustimu putri, coba tak ambune ya ngopo? Pripun Gusti Kakung? Kecing. Arum. Wangi Gusti Kakung. Wangi. Tegese bojoku ora selingkuh. Mboten tumindak sedeng kalian priya sanes. Gusti Putri. Tak suwunke marang purbaning Gusti gandeng aku sing luput. Muga-muga kowe pinaringan panjang umur. Aku duwe ilmu panjang umur, kowe uripa Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kowe uripa. Kang Mas Pati. Kang Mas. Iki lambi putih kenapa anu keceng. Iki mau weling ya ngono ki mau ya jenenge njaluk ngapura lho men aku lan tukang dasmu aku njaluk ngapura. Kaya bar dirombong ning guyangan. Nggih sehat-sehat Pak Tantut, bangunipun Mulihmu ngaturaken pamripur nggih jenenge kabeh mau lelakon menika wajibe dilakoni. Ning menika intinipun Piyai Kakung menika nek agek tindakan nek Piyai Kakung lagi nyambut gawe bentuknya apapun wong wedok ning omah ki rasah nika-nika Aja nglebokke wong lanang aja liya. nglebokke tamu lanang ning omah ning jero kamar apa meneh nemoni ya sak madiyane wae. Tur Piyai Kakung sing biasa sok golek menange dhewe gampang emosi, penggalihe kudu atine sing stabil aja gampang ngopeni swara-swara njaba sing kadang kala ora seneng karo keluargane awake dhewe. Ngoten. Niku rak dadeke emosi, padudon, nek sing Kakung cengkiling nibani tangan jatuh nyaka DRT sekarang bisa dituntut. Aku mau njaluk ngapura lho. Ya kok sik aku tak tuntut ya iso ngono.
Pak Tantu tar mbok tuntut. Wis ora apa-apa. Menapa, Pak? Ya matur nuwun nggih Pak nggih. Jam setengah 3 wayahe nutuki lakon sing baku warga Madiun tansah sehat selalu. Nggih sak pengandhapipun sak penggilipun tansah pinayungan ing karahayon. Matur nuwun sanget. Nuwun. Nggih ndherekaken sugeng kultur Pak. Saking Dinas Production ugi ingkang sampun napa mengimplementasikan kersanipun Pemkat Kabupaten Madiun. Mugi-mugi Kabupaten Madiun sansaya maju ngrembaka. Nggih, amin matur sembah nuwun sanget. Ya yo. Swandara gong aja Nduk.